Disiarkan langsung dari makam angker se-Kediri Raya. Inilah wisata Malam Pos 12. Wisata Malam Pos 12 program sinergi antara Segawan Gondrong dan hantu di kuburan. Saat ini hadir dari makam umum Tambak Boyo, Sumber Sanangkulon Blitar bersama Segawan Gondrong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur, ketemu maneh ono wisata Malam Pos 12 karo aku Segawan Gondrong. Ono kuburan umum Tambak Boyo, Sumber Sanangkulon Blitar, Jawa Timur. Saat ini aku ora dhewe dulur, aku dibarengi karo juru kunci ono kuburan Tambak Boyo kene, Mas Solekan. Monggo Mas. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Aku Anas teko Bendosari. Oh, nggih. Sampeyan asli mriki nggih? Asli. Nyuwun tenagane jenengan. Nggih. Tak jaluk ceritane iki kuburan sing sepuh dhewe sapa, jenenge sapa, piye ceritane? Saya dudone ndi? Lek kuburane sing awal cikal bakal dusun Tambak Boyo kene Mas yo. Nggih. Ya iku ning kene iki iki sejarahe zamane cikal bakale dusun Tambak Boyo. Iki Ya kuwi juru kunci pertama ning nggen dusun Tambak Boyo kene awal babate wilayah Tambak Boyo. jenenge sapa? Mbah Cokro Warsito. Assalamualaikum Mbah Cokro Warsito, kula Segawan Gondrong, salam seduluran. Kula hadiah Fatihah. Muga-muga panjenengan diparingi tempat sing sekeca dengan dosanipun. Al-Fatihah. Dadi Mbah Warsito, Mbah sinten? Mbah Cokro Warsito kuwi sing babat dusun Tambak Boyo. Ya niki sareane. Nggih. Terus sing Mbah Setri mriko Jenenge Mbah sinten nggih? Supe, kula radi supe. Posisine teng mriko. Tengkulon. Ya. Nggih. Kuburan Mbak Boyo cara kategori ngono kuburan biasa apa angker apa piye Mas? Yo zaman biyen yo memang terkenal angker ning posisi wilayah selatan kene iki enek wite ringin lek di Sawang kok daerah sak Blitar kira-kira ketok lah. Nunggu kene saya Mas. Yo Ini Mas, kene Mas. Saya nunggu didik ya. Kencang kalau Mas. Bantu ceritani sik. yo lek zaman sejarah sejak dari dulu kene iki pancen terkenal angker. Jarang uang wani liwat Kuburan kene. wilayah sebelah kuburan kuwi yo akeh gangguan kaya sak jenis gendruwo terus kaya kuntilanak wewe gombel iku pancen enek. Iki lho Pak Solekan juru kunci kene ceritane ngeten iki lho. Muga-muga dadi pengalaman iso dadi hiburan ono Bandar Jaya Channel khususnya pecinta sing biasanya nonton wisata Malam Pos 12. Terus Pak Kan. Terus kaya ya kadang-kadang ya enek sing wong sik sok diparani kadang-kadang ya ketemu kaya ya sing sering bocah dolanan layangan Neng kene. ning wilayah sebelah kuburan kene kuwi ketemu ya enek sing sosok kaya pocong kaya kuntilanak. Awan padahal. Iku keadaannya ya wis bar ngisak. Oh. Kuwi memang nyata. Memang sok jahil. Ya. Kuwi sing sering tak temoni ning wilayah kene. Aku dhewe ya kerep weruh sing tak weruhi dhewe Banaspati malan. Ning daerah kene. Ya, dadine sing jaga kaya aku ngene iki ya kadang-kadang ya weruh sing kaya wong ninggal posisine. Kaya zaman penjajahan sing rai sigar, sing wajah bosok, enek sing kena bedil. Kaya ngono ya. Iku memang nyoto memang enek. Tapi percaya gak percaya memang kuwi ono. Ya. Ya enek sing wong ngarani, enek wong sing ngarani omong lantur. Ya. Wong ki diwenehi kelebihan dhewe-dhewe. Ya. Kemampuan dhewe-dhewe. Dadine ning faktane ngono. Ya. Dadine ya kasunyatane memang enek ngono kuwi. Ya. Keteranganku iki ya ora tak gawe-gawe ning kasunyatane memang ada. Ya. Ayo lakukan. Sing tahu nampak ning posisi sing tempatnya sebelah dia kan.
Lek posisine sebelah kulon, Ayo njajal. cedake Bandoso. Ya, ya. Alhamdulillah oleh keterangan sangka Pak Solekan juru kunci makam Tambak Boyo. Muga-muga orang ngeden-ngedeni sampean ning dadi hiburan. Banjarjaya Channel nggak iso ngowahi apa-apa yang Indonesia gur ngowahi konten. Iki kuburan iki sing dikubur sak Tambak Boyo apa orang ndine Pak kan? Sak Tambak Boyo, Darungan, terus Tambak Boyo Kulon Kali. Sumber Soko masuk kene. Nganu kuwi ngendi iki? Itane Tambak Boyo ngendi itan yang Josenan ah. Heeh. Josenan enggak melu. Oh. Kuwi grup ngendi kuwi jejenan nih? Josenan iku grupe termasuk Sumberjo, melu Sumberjo. Oh, kuburane dhewe. Iya, Wah, kuburan kene wis dawa-dawa ombo iki to. ombo. Kuburan Tambak Boyo Sumber Sanan Kulon Blitar dulu iki. Kuburane mojok dawa-dawa royo letter L ya Pak kan? Iya, ya letter L kena diarani letter L. Terus kene dulur sing sok sering ganggu, Iya. ya kadang-kadang ono sing swara aneh-aneh, kuwi ya aja kaget ya aja heran. Ning kene iki Posisine ning kene iki enek swara aneh. ndeleke ngano Bandoso lama sing Heeh. sok ganggu. Lah lek sing kuburane jaman Iya. PKI iku wis ora ana petilasane tapi ijek ana posisine. Tapi gampang ngetokne swara ngono. Iya, ning lore kuburan iki persis. Ning kene, ini barani. Amit. Ning lore iki Pak kan ya. Benere ning kene. Manggone nang Tegalan kono. Nang Oh, Tegalane Tanah Wong malah. wis metu kok Metu kuburan. arena pemakaman kono. Dadine kejelasane ning kono kae. Iki bekase nggih ubur PKI lah intine. PKI sing Oknum ngono. PKI sing mati ning kene. Heeh, kuwi sing ngujuti uang kadang-kadang iso ketok kaya tangane putul, Nah, basa putul. kira dulur, Ning kono kuwi dulur. ning kene nek ndas putul, tangan putul sing nampak ning lore kuburan Tambak Boyo. Posisine nang kono iku sing Nang sering kono. ganggu. Ayo terus lanjut ngidul maneh. Sing golek tempat sing biasanya nampak Pak kan. Terus posisi kidul iku kan pojokan. Wah, kembange mekrok-mekrok iki Pak kan. Heeh, kene. Cetone Pak Solekan iki akurat dulur. Panjenengane kan juru kunci nek kene. Iya. Oh, mbuh tenan iki kuburane. Iki kuburane apa ya diselah-selah sing Tambak Boyo kene sing Sumber Suko kene kan enggak ya? Enggak, Tak sire-sire. campur. Campur. Lah posisi sing maune nek wete ringin iku nang kono iku, ning posisi Ya. rodok kono iku. Nah, ning kene iki sing marai biyen tahun sekitar 85 ning sampai 90. Akeh wong wedi awane Ning ndi iki? ning kene iki. Apa Pak kan penampakane Pak kan? Nang kene iki wit ringin lek disawang teko alun-alun Blitar kuwi Ya. ketok. Nah lek nang kene iki sing mesti kuwi pocong wedok. Iki ning kene poconge wedok. Pocong wedok. Pocong wedok nang Iya. Kilo dulur. Dulur Banjarjaya Channel. Pak Solekan ngendika lek
tempat iki kemunculannya pocong wedok sisih cedek sawah iki san dulur. Lanjut Pak Kan. Tempat indine. Review hantu. Review nih hantu. Songko kuburan Tambak Boyo. Mistise kerasa banget. Auranya nyes-nyes kerasa banget. Ditambah karo ceritane Pak Solekan. Wes saya nyes. Enek hantu sing tangane putul. Nase putul. Hantu pocong wedok. Enek sing swarane. Metu swarane tok. Dadine dulur-dulur ya aja kaget nek saumpamane nang Bandoso sing anyar iki. Hah? Kuwi kerep enek penampakan ya kuwi sing wong sing wis mati kecelakaan utawa Ning kene iki Pak Kan ya. Iya, nang kono iku kadang-kadang lungguh-lungguh. Ayo rono Pak Kan ya. Wah, iki aurane metu Pak Kan. Nyes iki. Wah, serem. iki lho dulur tempatnya Bandoso sing anyar. Ya iki Lah sing lawas sing manggen kulon Pak Kan ya. nang kulon kae mau. Lah iki sing anyar, Sing anyar, kadang-kadang lungguh-lungguh nang kene iki. lungguh-lungguh ning kene iki Nang kene iki posisine. nampake wong kecelakaan. Wong kecelakaan, bekas kecelakaan, tabrakan kendaraan lah. Lah kuwi lho. Piye dulur? Saumpama sampean liwat kene, ketemu wong sing kecelakaan sakjane wis mati tapi ketoke sik Ketoke lungguh-lungguh iso. ning kene. Lah rasane piye? Mak nyes to iki. Iki lho dulur. Serune asike main ana kuburan-kuburan niku. Apa neh krungu cerita sing ngene iki. Wah, jelek pokoke. Piye maneh makan ceritane makan? Yo wis entek. Yo. Pira Mas? niku. Ning kono Mas? 12.51. Ya, kene pamitan bareng-bareng kene. Pamitane sing rada tepak. Lek sumur apa Pak Kan kulon telore? Kae sumur sik tas lek gawe kae. Oh, alah anyar berarti ya. Anyar, sumur anyar. Kene. Ben rada ketok berukut. Ketok berukut tepake. Wes, lungguh maneh. Yang diku. Kita to Mas. Gambar loro. Ya, oke. Pak Kan? Iya. Matur nuwun banget ceritane jenengan. Oh, Wis nggih. gelem baturi ngubengi kuburan mriki. Oh, nggih. Wis critane jenengan muga-muga dadi hiburane pemirsa Banjarjaya. Matur nuwun sangat. Muga-muga ketemu malih. Oh, nggih. Awet sehat Pak Kan ya, rezekine oke, duwite ya akeh. Nggih, wandungane. Lho dulur. Wis dibantu Pak Solekan. Muga-muga sakwise iki Pak Kan masyarakat Tambak Boyo sekitare diparingi kesehatan, jembar rezekine, akeh Amin. duwite, keluargane ayam tentrem kabeh, anak-anake diparingi nasib sing apik. Amin. Dulur, sangka kuburan umum Tambak Boyo Sumber Saran Kulon Blitar. Aku Segan Gondrong, Pak Solekan nyuwun pamit. Hadanallahu wa iyyakum wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.